Revolution Control. Time House. Ayo, Mia, nanti malah
mempromenaken putranipun teng curaing kanistan kathah tebranda keju ingkang jarah raya kandhanipun para kawula tuneng pon kakang tanpa nono kaipe monoko aku nuning di sana tempahun di pulau dosa dicimat yang hari ini apa pak? Iya ya kita sahabat awis lomiko anggen kula nglati dateng rayi panjenengan Sembadra kok ora dibenten. Sembadra iki ndak beda bengi iki. Bakal ana atur apa Sembadra? Monggo, Kang. Sarawu aku apa kok Prabu Baladewa? Apa kok kene? Kene apa aku? Ya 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 tak tompo pengestuku tanpa nono ya semono go tak tompo pengestuku tanpa nono ya banget ampun kemanten ugi kula kok ora weh piye sih iki mugi ngaturaken sebab minangka bekti wonten ngarsa patuko tak kompo pengestuku tanpa nono. Yo pengestuku go tanpa nono, lanu go sumarambah marang saka ben poro putri kang podo sebo ono emat. Ini koko prabu, ini koko prabu. Komplit iki saja. Komplit apa anggunya kau? Kaya panganan bae. Lho menika gumun lho Bapak Prabu. Gumune piye ya iki, Bu? Sing atasipun saben-saben wulan paduka Bapak Prabu menika ingkang dawuh supados wan menika Kyai Prabu Kunto supados ngabyantara wonten ing Ngamarta lha kok jebul menika kadingaren wonten ingkang ngawontenaken pisuanan aku ning klare Madukara. Aku iki ya bingung. Bingungipun aku rene iki kindel kowe. Aku malah takon aku. Kowe bingung aku saya bingung ya iki aku. Kok kok lelon. Lho aku ki seneng melu kok. Ora ana.
omah aku mau ramu apa nih jura melu? Lu aku ramelu, aku pilih neng omah. Untuk kados Werkudara kuwi wong kuwi sing dadek-dadek kuwi. Lho nek Werkudara ngono beda ya Nyi Prabu. Bentenipun. Oh, Werkudara iki wis wong meneng-menenge wong. Di sini mung mantuk-mantuk karo Jumangka. Lah ya ngono to, Prof. Awur. Aku rene sing ngejak kowe. Lho. Iki malah titik-titilan ngene iki piye? Kadhong iki kok naik badhe. Sama aku promo ini kencan disik sing mateng. Kono karo kono kok iso beda. Lah iya, aku kira nek kon ngompak yo bingung aku. Ha iki Bapak Prabu Sri Bathara Kresna dalem pati Bapak Prabu para yo piye ya. Pati kok kula rawuhaken wonten ing kasatriyan Madukara menika kula kepengin ngawontenaken jamasan pusaka Jawata ingkang sampun mandhap wonten ing kasatriyan Madura. Lho, ngono mekaten inggih Bapa Prabu. Menika saya gumun malih. Gumune piye, Yai? Katemben dinten menika mongko padatanipun. Heeh. Menawi namung badhe jamas pusaka menika Yai Arjuna cekap kaliyan sagung kulawarga ing Madukara. Heeh. Menika kok dadak nganggo deret-deret paduka lan kuwa menika. Lah mbok menawa kono mboke apa kono kuwi wong kurang apa piye? Lho tegese iki nomboki liyane ngono. Kowe iki dienggo sesepuh. Pun kakang yo nggo sesepuh. Arepe ngono, ra yo ngono to. Ya. Menawi satriya pangandika paduka menika. Kowe kok lali piye kowe? Gumun kuwi kok ya isih eling bab perkara kuwi. Jamas pusaka nganggo undang-undang pun kakang barang. Tak kira wis lali kowe jan. Mboten Bapa Prabu awet menapa. Sadaya menika ngemotaken Arjuna. Pusaka Jawata ingkang sampun tumiba manggo wonten ing Madukara menika. Aming kuwi kasektenipun Arjuna sadaya menika kula raos syukuripun wonten ing Gusti kang murbating. Yoyok syukur yang tau siadi macih eling amarga kang dak dulu siadi ing saben-saben wektu kulino mentar saka kasatriyan Madukara tanpa pepoyan marang sedulur-sedulurmu kalbu aku kakakmu yang mandura apa meneh garwamu sakabehe mung saben-saben tansah bingung padha goreh atine saben-saben mung karana kowe anggonmu mental saka kasatriyan kuwi mau. Bapa Prabu sadaya menika badhe kula padani wonten ing kasatriyan Madukara kersa paduka menika saged mapan lenggah ingkang kanthi prayogi langkung dening Bapa Prabu. Yen pancen pun kakang kok kongkon nunggoni ya ora apa-apa. Wong aku iki disambati adi. Terus bakale sesuk apa sesuke wonten ngentosi pethening surya dinten menika ugi bagi kula dhumateng Yayi Sri Kandil lan Larasati balan dawuh pangeran pundhut napa sakaku ana ing gedhong pusaka Yayi menika ngesta aku Yeah.
Sira sira lelakon kang ngangkene. Hancur kudu piri. Pun Yai Sri Kandung Joko Prabu. Iki kok iso kok ilang. Kok iso ngono? Sing aneh iki ya kowe Werkudara. Lah iya kowe iki aneh Werkudara. Wong kang sing duwe pusaka wae ora bingung kok kowe malah sing ngakon. Lah. Aku yo mongso melu kelangan. Kok ngono? Kok gek lali. Arasati. Apa bener usahane lampung ilang? Sing nyolong pusaka iki lho. Endi mestine pon male. Tak jane, tak cekle. Apa sampun pirsa wonten pundi? Durung. Wong sajake urung ngerti bae kok semangat. Lah piye? Lah iki piye? Iki piye iki pasrah kowe iki, pasrah kowe. Lah iki kan kagungan pusaka nang mboten pasrah kok. Oh ya wis sing duwe pusaka kowe iki. Lali aku. Sopan. Kok malah kaya sing disebut sopan. Prabu Sibathara Tresna. Baper karo apa, Yayi? Menika kados pundi calipun pusaka kula? Kowe takon aku. Mekaten iki. Lho, lha kuwi ra pusakamu to, Yayi? Kowe iki nek ana kepenake ora eling karo wong tuwa. Bareng lagi kena adan. Sing mbok sambati wong tuwa. Ngono kuwi terus piye karep? Ah, ora bener. Lah ora bener. Heeh. Ora bener ya Werkudara iki. Apa tenan Werkudara iki? Piye jan piye? Piye jan ngono kuwi? Entot lampung kelangan pusaka. Piye to ana musuh hancur iki. Ayo sing maju kowe no. Kowe sedulure kok ya. Aku mau mlebu wong tuwa meneh. Sing tadi kurbane. Urung tak urung kok. Wah, ora bener kowe. Kakang pasien. Kowe iki jane iki melu kono apa melu kene? Kan wong nek kalake iki penak kok nyalake iki penak. Yayi Sri Kandi lan Larasati. Iki wonten dawuh ora. Sarekne jeneng sira. Kang reksa gedhong pusaka tanggung jawab pira kabeh dak jaluk murcane pusaka gawanan bari ana ing Madukara. Thank you.
nyatuk tetuporing kang kata kulo kumawantun miak masewakan aku kasatrian Madukara awin badhe wonten bab ingkang badhe kula aturaken dhateng Madukara menapa kakang pati Surata Madu muring ngaten nyaturi katiwasen negari Madukara kadatengan parang saking negari Kondo dipun pandhegani Prabanong Kondo Dewara inggih Raden gelaripun pepasan payunge mekar kados samur barat tombak rangap kados jati arang Raden salah jagad ing manungsa rasa patuh menika kados pundi kula prabu menawa sampun mangerteni papan kang wonten ing mangko. Jarani sapa? Kondo. Rajanipun. Enggi, wonten enggi. Dipun sampun wonten ing pesinipun. Kasatya Mas. Wah, jan. Jan. Penak banget harjo. Kados pundi? Amarga dikepung sing maju kudu dene. Lah iki lapar dipun kira. Kasat Rajanipun. Ya wis. Jan opo? Aku depani. Enggak kurangi paling kowe, aku petoro, sepoto. Melu. Sungguh kalau aku, matuk. Matuk. Heh. Udah.